Yen kowe ora gelem tak gawa marang negara Ngastina, Semar, apa kelakon? Aku nggunakake cara-cara sing kasar. Apa kelakon? Aku kudu nggunakake cara sing nalisir saka angger-angger kautaman. Yen perlu Karang Kadempel kene kita bumi angus supaya kowe gelem pindah ana negara Ngastina, Semar Batranaya. Kok Durna nek omong ora tau ming sembrono. Durna nek omong nyata apa anane merga iki pendhita ning pendhita wengis. Ning kuwi dudu sak barakamu. Kowe ming batur, Durna kuwi piyayi, kowe aja pisan-pisan wani wangsulan. Piyayi iki nek ning kraton. Nang kene padha-padha menungsane. Bagong aja ngayal, kowe sing meneng. Silent. Waduh. Aku ki bapakmu, aku ki anakmu. Lah iya manuta karo anak. Aja ngeyel. Iki tak rampungane. Kowe ora ana perkara karo kowe. Nek mung ngrasani sampean tok ora masalah, ora ana perkara karo sampean. Ning iki ngrasani Karang Kadempel Pak. Saploke aku dilantik dadi linmas Karang Kadempel ki. Aku ora trima nek ana wong ngrasani rusaking Karang Kadempel. Sakaremu nek kowe dikandhani ora nggugu sakaremu. Ala becik bener luput lakonana. Mulane kowe meneng wae. Wong tuwa ngeyel ora. Dusi sisan kowe. Bong antil lho kowe. Blegegek kugek sadulita mel bersasat kaya dene kejugurukan wukir sari kelepaning samudra madu namung sak sudung kula kemawon lha kok kerawuhan mriyagung mboten mangling menika lancur Pandhawa putring Jodipati Ndara Gatotkaca Gus katuran karaharjan rawuhipun Ndara Siwa Semar tan sami nanging kawidadan niring sami kula prapaku ning Karang Kadempel aku ngaturake pudya pangastawaku katur ngersaning Siwa Nayantaka nggih kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ing ngabdipun Semar Ndara dipun sekecakaken anggenipun lenggah jer kawontenanipun padusunan benten kalian menawi lenggah wonten ing negari Ndara kaya ora dadi ngopo Siwa Nayantaka matur sembah nuwun Nala Gareng Petruk Bagong kowe ngaturna bekti kelawan bendaramu ingkang katemben rawuh tole ngestaken dawuh Pak Ndara Gatotkaca kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara ya Nala Gareng tak tumpuk ora liwat pangestuku Tampanana nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat paripih dipun sekecakaken anggenipun lenggah ya Gareng kaya wis ora kurang prayoga kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Panakawan Petruk tak tumpuk pangestuku Tampanana nggih dipun sekecakaken lenggahipun nggih Den ya Petruk kaya wis ora kurang prayoga kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ndara Panakawan Bagong tak tumpuk dipun sekecakaken anggenipun lenggah ya Bagong kaya wis ora kurang prayoga nggih sampun boten kirang prayogi anggenipun dipun lenggahaken wonten ing dalemipun bapak mriki ya Bagong kaya wis ora kurang penak janur gunung kadingaren teka ndika Ndara rawuh wonten ing Karang Kadempel menapa dipun utus pepunden Pandhawa upami Semar menika nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe selak nanging menawi badhe nampi bebingah lajeng lelabetan menapa ingkang sampun kula lampahi Gus monggo kula aturi paring pangandikan ingkang abdipun Semar nedya nganglungaken jangga nelingaken Karna Ndara Siwa Semar panjen kepara nyata sowanku ngersaning Siwa Nayantaka dudu pribadining Gatotkaca nanging dapur diutus dening para punden Pandhawa
wigatosipun nanjihake lawan Siwana Yantaka usana sacandra Siwa Semar ora caket lawan negara Ngamarta lan ora katon sowan ning negara Ngamarta. Apa panjen Siwana Yantaka merengkang kelawan pranatan Praja Ngamarta? Apa panjen Siwa Semar darbe panjaluk? Apa pancen Siwana Yantaka duwe gegayuhan? Kabeh mau dingendikake dening Kanjeng Prabu Darmakusuma lan Gatotkaca didhawuhi supaya ngaturake kelawan Siwa Semar. Upama salah sewiji mau pancen ana ing ginebeng ning penggaling Siwana Yantaka, mula enggal ndak aturi paring dawuh mengko aku bakal matur ngersaning Kanjeng Prabu Darmakusuma. Siwana Semar, Siwa Badranaya, Hendra ingkang muswitarum kasiliring samirana mrih sekar gadung ngas kandanya maweh raras renaning driya blegegek kugek sadulita mel matur nuwun nggih Den. Dene mboten kanyana-nyana wontenipun Semar sawetawis wekdal caket kalawan negara Ngamarta menika ndadosaken kawigatosanipun Sinuwun Prabu Punta sakadang. Dumunten wonten pandangan lumantar ndara kula Gatotkaca Semar kok sampun pinten-pinten candra menika mboten sowan. Kula nyuwun pangapunten. Wonten ingkang kedah panjenengan mangertosi bilih Semar menika merdika. Tegesipun kula menika urip mboten kewengku dening sinten kemawon. Nanging menapa to sababipun kula tansah caket wonten negari Ngamarta? Merga kula niku seneng kali pambegane wong atuwa sampeyan Pandhawa. Donya pun kaya ngeten kahanane. Donya wis akeh sing padha minger kiblate tumindak angkara Budi Candala. Ewadene peranganipun titah ingkang gumelar wonten jagat. Lah kok tasih wonten Pandhawa satriya gangsal ingkang ngatetaken ati suci pepayung budi rahayu. Mongko kula golek wong sing kaya Pandhawa niku wis susah, wis mboten nate ketemu lan wis ora iso kepethuk. Lah kok dilalah ketemu kali para Pandhawa. Mula kula gandrung kalian para Pandhawa. Kula niku nek gandrung kali wong sing ambege sadu budi niku kula nuwun sewu, pengin cecaketan, pengin sambet memitran. Ning ora kok terus Semar niku terus nyorohake awak ngabdi wonten negari Ngamarta menika mboten lho Den. Nuwun sewu. Sampun ngantos klintu ing penampi ndara-ndara kula Pandhawa. Mila menawi wonten pandangan Semar kok wis pirang-pirang sasi ora sowan menika, kula nuwun sewu, kula menika dereng
dipun rengkuh dados abdi lan kula dereng nyorohaken awak kula minangka dados abdinipun para Pandhawa. Semar tasih minangka dados kami tuwaning Karang Kadempel. Mboten wonten sanesipun. Mengkono Siwa Semar nggih. Terus panjenengan paring dawuh Semar apa duwe panjaluk mboten? Sithik mawon kula mboten darbi panjaluk napa-napa. Kula cedhak kalih Pandhawa niku persasat kaya wis entuk kanugrahaning para Jawata. Kula cedhak kaliyan para Pandhawa nika persasat kaya entuk kanugrahaning Gusti Kang Maha Tunggal. Dene kula dicaketke kalih wong-wong sing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu kados Pandhawa. Mila nek panjenengan paring dawuh apa Semar darbi panjaluk mboten Ndara. Luwih-luwih kok gegayuhan. Sing ajeng kula gayo niku napa? Kula niku wong sekeng, wong ora duwe. Kula niki ming kawula, kula niki ming abdi. Upama duwe gegayuhan nek nganti keprungu tangga teparu mengko ndak disebut cecak muntal cagak, cebol gayuh wulan wuta ngitung lintang tangeh kelakone cepak wurunge. Pun urip kula sak madya mawon. Upama diparingi bebungah saka sing kuwasa nggih kula tampa kanthi ngucap syukur ngersaning Gusti. Dene ora sing jeneng titah menika dipun menangaken budidaya. Ya sak kamat-kamat pripun carane pambudidayaning Semar ya tetep kula ajeng budidaya. Ning nek kula kon duwe gegayuhan iku tesih adoh saking pangunek-uneking Semar Ndara. Mengkono Siwa Semar nggih. Mula sampeyan boten sah ewet pegewet napa sing didhawuhke ingkang awahe ngamarta sampun panjenengan ndikaaken kaliyan ingkang abdipun Semar. Upama mangke panjenengan kundur teng negara Ngamarta niku mangendikake mawon napa anane sing kula wangsuli enten mriki supados ndara-ndara kula Pandhawa ugi samrih-prisa mboten lajeng gadahi panyakra bawa bilih Semar sampun suwita wonten negari Ngamarta menika dereng Ndara. Siwa Semar iya nggih niku mawon sing isa kula aturke kalih sampeyan. Wondene saklajengipun kula nyadhong dawuh timbalanipun Ndara Gatotkaca. Monggo dawuhing Kanjeng Prabu Darmakusuma. Yen to Siwa Semar sagu lan keduga tak boyong dina iki bareng sak lakune Gatotkaca bakal tak sowanake marang negara Ngamarta. Iku monggo ingkang dadi kebenganing rasaku Siwanayantaka. Mangke riyen den. Niki katone kok mboten ming sampeyan. Sing duwe karep kaya ngoten niku mboten kok sampeyan. Mergi kula wis entuk sasmita saka ngersaning Gusti. Nek sing duwe panjangka kaya ngoten niku mboten ming sampeyan, nanging akeh sing kepengin cedhak karo Semar, sing kepengin caket karo Semar. Ning kula kudu prayitna ngati-ati. Sebab nek mboten nganti nganggo kaprayitna sing titis kleru nggo kula milih mangke malah kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan Ndara. Palukon lakune nglekas Rukita linuting kidung katurung hamomong mangun manah ayu ana tanda kolong ayu ana tanda kolong akolong mamatu koro sebebiar kataliko nalika semanten manter pangandikanipun iki Lurah Nayantaka tinambi Raden Gatotkaca miwah sanggya para kawula ing Karang Kadempel ingkang sami midhangetaken sabdaning iki Lurah Nayantaka dadak sakoleng mangke geger njaba apa to kang dadi darunane ora ana mancan ora duduk saka wanti lan kejawi namung wonten satunggiling wanara ingkang kusika seta minggah madaning pendhaping padukuhan dadosaken cingak kang samya mulat ngrepepeh pindha sata metarangan lampahing sang wanara titiyane gandayane trisanya purnama sasi
Kilar-kilaran neng tengah latar Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut kambrang ganggeng awita denceng-dencengan tak kira bakul kapuk munggah ning pendopo. Iki kok ana kethek putih. Mongko capet-capet aku kelingan. Aku mbiyen tau tate duwe sumitra wujuding kethek putih. Ning apa bener kowe wong wis pirang-pirang abad kepungkur nggonku srawung karo munyuk sing wulune sarwa putih memplak. Apa bener kowe sumitraku mbiyen? Nyun mangapunten Kyai. Kenging menapa paduka supe dhateng kula? Aku ki takon wangsulana dhisik. Apa kowe bener tau tate srawung karo aku? Mataun-taun srawungipun kaliyan Kyai Semar. Nek ngono apa kowe iki anoman?
Mboten lepat kula ngabdi pun Anoman Kyai. Lah dalah. Lah kowe iki kok dinahi umur dawa. Inggih pangestunipun mekaten. Selama iki ket sore wis apik lho, Pak. Konjur wong tuwa iki kleru yen entuk wae. Sak suwene iki kowe urip nendi? Kula tasih wonten ing tlatah Gindi. Kula tasih nderekaken Sinuwun Prabu Rama Wijaya. Kowe Sinuwun Rama ya isih sugeng. Pangestunipun tasih Kyai. Anoman pirang puluh taun ora ketemu karo aku, dangu sanget mboten pinanggih. Ki Lurah ugi nak manggya kawidadan. Slamet. Wis kaya ngene iki ora owah-owah kawit biyen tekan saiki ora ana bedane. Nala Gareng Anoman ki lho. Wah. Anoman wis slamet, Man. Pangestunipun Ki Lurah Nala Gareng wilujeng bekti kula kunjuk Ki Lurah. Waduh kaya awet urip kowe. Inggih. Untumu ya isih komplit. Nggih pangestunipun tasih. Awakmu ya isih sentosa kaya ngono. Inggih Ki Lurah. Karo sapa? Piyambakan kemawon. Ora nggawa kanca-kanca munyuk, paguyuban munyuk. Mboten Ki Lurah. Sampun sami pejah sedaya. Wah, wis do mati kabeh? Sampun. Kantun kula kalian Paman Sugriwa. Waduh. Pirang-pirang ewu munyuk semono akeh iki do mati. Nggih, mestrinipun sampun sami pejah. Wah, ya wis ya. Nderek bila sungkawa wae ya, Man ya. Inggih. Matur sembah sewu nuwun tanpa pepindhan. Slamet, Man. Ki Lurah Petruk menika. Wilujeng Ki Lurah bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa pangestuku Tampanana. Nuli sangat anggen kala ndadosaken jimat. Wah, maklong bareng karo kowe isih urip. Tak kira wis mingkari jeneng. Pangestunipun kula tasih pinaringan yuswa panjang Ki Lurah Petruk. Syukur. Prayogakno ya, Man. Iya, sampun boten kirang prayogi. Slamet, Nyok. Nyok, wonten dawuh. Slamet wae. Pangestunipun wilujeng. Mbok sing sopan, Kong. Arep munyuk ning iki senopati. Iki satriya ora nyanyuk-nyanyuk. Satriya ning wujude apa takono? Ayo wujude munyuk. Munyuk ya dundang nyuk ya rasa selak. Wong ki apa anane? Dundang nyuk ora gelem rasa dadi munyuk. Gugat karo sing kuwasa. Mboten Ki Lurah kula terima. Nah, ngono dadi kowe iki nglakoni uripmu ki apa anane tak undang nyuk ya. Kowe manut tak undang nyet ya ora masalah. Inggih. Ha iya. Slamet. Pangestunipun Ki Lurah Bagong wilujeng. Bekti kula kunjuk. Tak tampa ta. Ora nggo kanca rombongan mboten. Namung piyambak mawon Ki Lurah Bagong. Wis do mati ya. Sampun. Munyuk sing raine wedhus wae Kapimindo. Ayo mati, pejah. Munyuk sing raine Boyo Kapisarobo menika ugi pejah. Munyuk sing buntute dawa banget kae Cacing Kanil menika ugi sampun boten wonten. Waduh. Sareane nanti aku arep ngirim. Sedaya mboten pejah tanpa tilas. Wah, wis cilaka tenan. Mengkari kowe. Inggih, mekaten Ki Lurah. Ayo wis toto-toto mati. Lho. Kondur kon toto-toto mati ora. Kula menika tasih panjang umuripun. Heeh. Sugriwa isih tasih. Wah, jan kae gleleng dhewe kae ketuane munyuk. Inggih. Wis gek matur karo bapak wigatene apa? Anoman ana apa? Lah kok dadi kowe sowan mongko tanpa taliwara. Ki Lurah. Wale-wale menapa? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung dapur dipun utus dening pepunden kula Sang Prabu Sri Rama Wijaya. Dene wigatosipun sapengker panjenengan nilar negaring Pancawati, penggalipun Sinuwun Prabu Rama Wijaya katingal mboten gadhahi karkat, katingal pepes bayu kang tapis pasuryanipun pendak-pendak tansah katingal rengu. Sareng kula wantunaken munjuk atur ngersanipun Sang Nata Prabu Rama Wijaya menapa ta sababipun dening gadhahi sloga ingkang kados mekaten tumuli Sang Marting jagat paring dawuh. Bilih sapengker panjenengan persasat sampun mboten gadhahi kekiyatan negari Pancawati ketingal sampun kadikun catan yoni. Tumuli ingkang abdi nyagahaken diri pribadi kula angupaya wonten pundi lenggahipun Ki Lurah Semar.
sampun dangu anggen kula kekalangan Malaya ngideri jagat ngupaya wonten pundi dunungipun Kyai Semar parandiri mboten dipun saged kula sumerapi lenggahipun Lurah Semar Badranaya nanging sareng kathah-kathah anggen kula nyuwun priksa dhateng sangya para kawula tumunten wonten kathahing para kawula ingkang sami nyebataken bilih Lurah Semar lenggah wonten ing Karang Kadempel. Lurah Semar kula aturi welas dhateng Ratu Gusti kula Sang Prabu Rama Wijaya. Mugi kepareng enggalih dinten sakmangke monggo kula dherekaken kundur wonten negaring Pancawati. Angemongi kula warga ing Pancawati kados wingi uni Kyai Semar Badranaya. Ya tak tampa omonganmu tak tampa. Ning kosek aku durung bisa menehi wangsulan kelawan kowe. Merga rasaku isih giduh. Pikirku isih bingung, isih kodeng. Merga kahanan iki lah kok dadi kaya ngene, akeh-akeh sing padha kepengin ngayunake kelawan Semar Badranaya. Ya, Anoman, ning kowe bali ora bakal bali nglenthung tegese tanpa atur saka aku. Mekaten ki Lurah. Mengko bakal ana aturku ingkang bakal kunjuk Sri Rama Wijaya supaya lega penggalihe. Aja nganti kowe mengko dinukanan dening Sang Nata ing Pancawati Senggana. Kocap kacarita nalika semanten dereng purna sami balacana kasarupraptaning utusan saking negaring Astina nenggih Sang Tapa Begawan Durna ingkang wantun minggah wonten ing pendhapi Karang Kadempel kagiat kang samya mulat Anoman malumpat sampun prapteng witing naga sari kok aku ora ngimpi apa-apa lah kok dayoh ting jedul lagi wae Anoman durung rampung nggonku nampa ature Senggana Penemban winantu ing suka basuki rawuhipun Penemban gandak blekuduk suwaru gembal sumarante awala iya Semar slamet tekaku ning sambikala praptaku dipun sekecaken anggenipun lenggah Penemban wis ora kurang prayoga praptaku ning Karang Kadempel kene Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk nala garing tak tampa pangestu tampanana lho nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat Penemban kula ngaturaken bekti Petro kantong bolong tak tampa pangestu tampanana lho nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bagong tak tampa pangestu ning Begawan Durna tampanana ya Bagong. Nune nggih sanget anggen kami dadosaken jimat paripe dipun sekecakaken Penemban. Wis ora kurang prayoga nggonku prapta ning Karang Kadempel. Penemban. Enten menapa? Sengkan-sengkan datan pepoyan rawuhipun wonten ing Karang Kadempel. Iki ngene ya Semar cekak aos Bloko Suta. Ora usah dadak kalang-kalang rembuku sing wigati tak jujuk wae. Supaya kowe enggal ngerti apa to sababe dene Begawan Durna kedarang-darang
prapta ing Karang Kadempel dina samengko iki. Nggih. Niku langkung prayogi. Sowanku to praptaku ning Karang Kadempel iki sayekti dudu saka pribadiku dhewe. Nanging pancen aku diutus dening anak Prabu Duryudana. Yen anak Prabu Duryudana kuwi nampa sasmitaning Jawata, Ngastina lan para Kurawa bisa anjayeng bawana satemah negara Ngastina saka kondhang Kalukengrat yen to kudu tinunggon dening Semar Badranaya. Mula tumuli anak Prabu Duryudana utus kan Begawan Durna sowan ana ing Karang Kadempel. Ingkang wigati dina iki kowe tak tanting ya Semar. Kowe tak tanting maragake kowe wangsulan karo aku. Uripmu kepengin ajeg kaya ngene iki apa mukti? Nggih. Lah pripun to? Nek kula urip kepengin ajeg kaya ngeten iki pripun? Nek kepengin mukti pripun? Nek kowe kepengin ajeg kaya ngene iki uripmu sekeng ora duwe mlarat apa-apa sarwarkasa, ya wis ngono kuwi wae uripmu rasa do wae. Nek yen kowe kepengin sugih, kowe kepengin duwe dadakan dina iki ayo, kowe melu aku tak boyong menyang negara Ngastina. Kowe tak boyong menyang negara Ngastina, kowe ngomong marang para Sata Kurawa, kowe manggon ning negara Ngastina sak lawase uripmu. Kowe ora usah nyambut gawe, kowe ora usah ketayalan menyang sawah, menyang Tegal. Kabeh apa sing tak butuhake bakal dicawisake dening anak Prabu Duryudana. Aja kok wujuding pangan, nadyan sandang sarta Prabeya kabeh bakal diwujudi dening anak Prabu Duryudana lan diparingi dening anak Prabu Ngastina. Lho apa ora kepenak? Iki salah sawijining cara nggo ngowahi karo uripmu lho Semar, nggo ngowahi karo uripmu. Ing atase kowe kuwi sawijining titah mongko kondhang Kalukengrat persasat jagat iki iso nyebut pusaka ingkang bisa kandha, jimat ingkang bisa ngucap kuwi mung Semar Badranaya. Ning bareng padha tekan Karang Kadempel kabeh padha mlengos. Kabeh padha ngrasani karo kowe. Ing atase Semar ki wong kondhang Kalukengrat. Lah kok omahe kaya ngene iki? Ya bener kowe duwe pendopo. Ning kok separo gendeng, separo plastik. Apa wangun kaya ngono kuwi? Nek kira-kira ora kuat gendengi, omong karo Begawan Durna, mengko tak kirim Semar. Ning ora kaya ngene iki, ora ngisini-sini. Ngono? Omahmu kaya mengene iki dimbrukke, gawe sing luwih apik. Anak Prabu Duryudana saguh nyukupi, saguh menehi karo kowe apa wae sing tak butuhake mesti bakal kasembatan. Kowe nganggo nyamping saka emas ginepeng. Ayo. Dienggo jarikan, emas kok dienggo jarikan. Apa ana? Sesuk bakale ming kowe sing nganggo, ming kowe sing nganggo. Kowe suweng ya ora ming lombok nganti bosok kaya ngono kuwi. Nganggo suweng sing gedene sak kurungan jago, men kewer-kewer kupinge. Kuwi ya iso kelakon. Kowe njaluk bayar pira sedina yen kowe gelem ngomong para Sata Kurawa, bakale kowe kelakon. Mula dina iki ora usah dadak tok petung-petung. Ayo mangkat ana ing negara Ngastina, kowe ngomong marang para Sata Kurawa. Wis ngono wae Semar, sing dadi aturku marang kowe. Tok tampa ya monggo, ora ya tegese kowe wong sing ora gelem urip kepenak, wong sing ora gelem urip sing luwih saka sak barakanmu utawa kawula kiwa tekan Karang Kadempel kene. Ayo Mir mangkat ya Mir ya. Bagong kok mangkat piye to? Ketoke kaya menghanyutkan. Wis piye menjanjikan tenan lho, Tru. Tanpa neng sawah, tanpa neng Tegal dibayar. Wis duwe derajat, duwe pangkat. Ya mangkat yo. Kosek. Aja kesusu. Iki perlu dipetung ora kok banjur terus grusah-grusu kuwi ora apik kedadeane. Harus tak pikir apa meneh. Wong kowe iki ya urip rekoso tenan ning kene. Melu Kurawa malah merdeka wis. Kowe nang omah meng kari ungkang-ungkang tenguk lenggan dengkul apa Tru? Ora ngerti kata-katane. Sila tumpang kendangan dengkul. Apa muni? Ya muni wae. Plak-plek. Aku nek plak-plek iki ora kendangan dengkul. Kendangan apa? Sila tumpang kendangan dengkul. Ngkari kepenak ora usah mikir wis yo menyang yo. Kosek togong ora kesusu. Bapak iki arep kaya ngene iki sarwa petungan. Nek aku gelem mongko aku momong marang wong kang ambek angkara Budi Candala. Kuwi mengko aku bakal kelepetan dosa.
Mergo sak apik-apike wong kuwi nek campur wong dosa bakal kelepetan dosa. Sak ala-alaning wong ki yen campur wong apik mesti ketularan becike. Kuwi tumrap aku ngono. Lah nek aku ngomong Kurawa iki mengko apa ora aku kebak dosa. Oh ngene Semar, kowe engko yen wis tekan negara Ngastina, engko para sata Kurawa kuwi padha sarujuk bakal insap. Bakal padha eling. Ora bakal padha tumindakan karo Budi Candala. Waton kowe gelem tekan negara Ngastina. Wis padha janji karo aku. Kurawa 100 cacahe klebu anak Prabu Duryudana. Mengko yen pancen wis kelakon Semar gelem ngomong marang para sata Kurawa, bakal padha eling Purwodasina, ora nerusake ngene tumindakan karo Budi Candala. Ngono kuwi ature marang Begawan Durna. Mbah iya, tenan apa ora? Kuwi mengko iso dibuktekke yen to wis tekan negara Ngastina. Mula kang saka kuwi Semar, ora usah dadak tida-tida rasamu. Ayo saiki ngene. Mingkari kowe gelem apa ora? Ning jaba wis tak cawisake titian. Ya kuwi kereta kencana. Nggo mboyong kowe coba pikiran. Ing atase kowe ki ming dajating batur ming Panakawan kok dipethuk nganggo kereta kencana ki nek ora kanugrahan ra ora to Semar. Ayo. Munggah nang kereta kencana ditarik kuda 8 diret para wadyabala. Ning kono kowe engko bakal disebut-sebut sewijining wong kang bakal dadi pengayomaning para sata Kurawa. Kowe manut karo aku ya Semar. Iki aku teko ki minangka dadi utusaning dewa ing bakal ngowahi uripmu, ngowahi kahananmu sing saka kahanan sing kaya ngene iki dadi kahanan sing becik, dadi kahanan sing apik. Mulai ayo budal dina iki ora usah dadak tida-tida. Ning wanter sabdaning anak Prabu Duryudana, Bapa Penemban Durna, menawi Semar dipun imingi-imingi utawi Semar badhe dipun paringi brana picis derajat pangkat tuen kelengganing kenginggil ewadene Semar mboten kenggo. Kula sumanggaken dhateng Jengantika Bapa Durna. Purba Wasesa kula borongaken dhateng Jengantika Bapa ing Saka 5. Ah, tegese aku wis menang murba kalawan kowe. Yen kowe ora gelem tak gawa marang negara Ngastina, Semar, apa kelakon? Aku nggunakake cara-cara sing kasar. Apa kelakon? Aku kudu nggunakake cara sing nalisir saka angger-angger kautaman. Yen perlu Karang Kadempel kene iki tak bumi angus supaya kowe gelem pindah ana negara Ngastina, Semar Batranaya. Gunjang kancing langit kelap-kelap katon lir kincanging aris Risang mawe kandrung sabaran katulu Bagong kowe arep ngopo? Kowe mau rak wis mathuk melu Begawan Durna. Kowe aja nesu, kowe melu Durna kono nek Semar ora arep tekan ngendi-endi. Sik, Pak. Perkara iki bareng Durna ngendika utawa omong nek Semar ora gelem digawa nyang negara Ngastina, Karang Kadempel arep di bumi angus. Iki wis dudu perkaramu dhewe, Pak. Ning iki ngembet keselametaning kawula sak Karang Kadempel. Kawula sak Karang Kadempel bakal katut cilaka nek bapak ora budal ning negara Ngastina. Monggo Durna iki nek omong ora tau ming sembrono. Durna iki nek omong nyata apa anane merga iki pendhita ning pendhita wengis. Ning kuwi dudu sak barakamu. Kowe ming batur, Durna kuwi piyayi. Kowe aja pisan-pisan wani wangsulan. Piyayi iki nek ning kraton. Nang kene padha-padha menungsane. Bagong aja ngayal. Kowe sing meneng. Silent. Waduh. Aku ki bapakmu, aku ki anakmu. Lah iya manuta karo anak. Aja ngeyel. Iki tak rampungane. Kowe ora ana perkara karo kowe. Nek mung ngrasani sampean tok ora masalah, ora ana perkara karo sampean. Ning iki ngrasani Karang Kadempel Pak. Saploe aku dilantik dadi linmas Karang Kadempel ki. Aku ora trima nek ana wong ngrasani rusaking Karang Kadempel. Sakaremu nek kowe dikandhani ora nggugu sakaremu. Ala becik bener luput lakonana. Mulane kowe meneng wae. Wong tuwa ngeyel ora. Dusi sisan kowe. Bong lantil lho kowe. Wong ora apa-apa arep didusi ora. Penemban, lho iki Bagong. Lho ora basa. Tak
Tak basanana iki ra ora ming dadine padu. Mula ra ana wong padu kok basan-basanane ra ana. Aku ngoko sampeyan ya ngoko. Sajake kowe rada nesu karo aku, ora ming sajake. Asline nesu. Perkara ndi sing marai kowe nesu? Kowe kok dadak ngrasani omongmu sing terakhir mau muni piye? Nek Semar ora gelem tak boyongne negara Ngastina, Karang Kadempel tak bumi angus. Terus saiki kowe sampeyan mikir ora? Nek Karang Kadempel mang bumi angus niku sing dadi korban ora ming Semar, ning kawula sak Karang Kadempel. Sing ora ngerti kentang kimpuling lelakon, samangsa-mangsa kathoke suwek kentange metu. Oh. Piye, Tru? Ora ngerti kentang kimpuling lelakon ngono tok ora sak mangsa-mangsa. Wah iya kuwi bahane gareng ya. Heeh. Sak mangsa-mangsa. Ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok planet teng kanan kok dadi tok sempyok aradan. Kowe ndek rasa kamanungsan ora ya, Mbah? Duwe rasa kamanungsan ora aku tak takon karo kowe. Sampeyan diutus boyong Semar, wis cukup kuwi wae rembugane, ora usah blender mrono-mrono. Ora usah bereng ngulon ngecan. Rembugane Semar gelem diboyong memang boyong ora masalah. Nek Semar ora gelem diboyong wis adile wong takon kuwi diwangsuli, adile wong jilih kuwi disiliki. Nek ora diwangsuli, ora disiliki, ya wis kudu nrimo. Ora terus ngamuk kaya ngono kuwi. Lho, sejati apa? Sejati ki rokok. Murah kuwi. Sejatine pancen kaya ngene iki niatku. Sapa sing bakal mepalangi karepku ngene bayang-boyong marang Semar Badranaya, mesti bakal tak katut ke dosane. Ha nek ngono aku sing arep katut ke dosane. Lho, nek pancen kowe dadi pepalangi Durna, kowe tak katut ke dosane. Fake. Apa gong fake? Fake iki apa? Kuwi lho sing dingolesi weteng kuwi lho. Fake iki maksude wis tok. Berarti ki masalahe ora karo Semar. Saiki dipindah masalahe karo Bagong. Mergo sampeyan ngendikake sapa sing ngepalangi karepe Durna tetep dadi mungsuhe Begawan Durna. Aku sing dadi pepalang. Lho. Apa kowe wani karo aku? Lho aku tak takon, kapan aku rawani karo kowe? Aku tak takon. Wis, kapan? Wiwit Bagong Cenger lahir saka ngendi ya, Pak? Mbuh. Bagongnya asline sapa, Pak? Mbuh, aku ora caturan. Wiwit Bagong lahir Cenger saka wetenge Simbok. Simbok sapa? Mbuh. Bagongnya karo sapa ora wedi, watone gegarane siji. Bener, wis kuwi tok. Nek aku bener, aja kok menungso. Dewa mudhun wae Bagong ora gigrik. Gong, lambene sing apik, Gong. Kok nyebut dewa barang iki lho. Wah, waduh. Mudar kowe. Ngono nek Bathara Narada apa Bathara Guru tekan kene piye? Ya ora dewa wis. Kok mulak-malik to kowe? Heeh. Aku ya ngedeg-deg ya. Wong iki menggo sumbare kok senengane medan-medani truk. Dewa mudhun aku ora wedi. Dadi sampean ora usah gleleng. Apa rumangsamu sampean nggo soto Kurawa pirang-pirang dianggep Bagong wedi karo sampean. Loh, nek ngono kowe wani karo Begawan Durna, sing wedeni awamu. Ayo, nek pancen wani karo Begawan Durna, nendi papane wong neter kanthi dayan. Aku manut metu Jawa. Piye? Metu Jawa. Wis tenan yakin metu Jawa? Ora getun. Goa sawat tekrek ndasmu lho. Sore-sore omongane ora. Njaba golek nggon sing jembar. Ayo, Bagong kalah karo Begawan Durna. Bumi langit tangkep. Wah, kowe iso ngalahke Begawan Durna. Sasat iso njara langit. Semar boyongan. Waton kowe iso nglangkai kuwandane Petruk. Oh. Ngapae? Aku ora melu. Meng disilih batange kok terus cengelmu kuwi. Nyilih kok batang ora. Meng sedhela gah. Nek arep sumbar nggo awake dhewe. Waton iso nglangkai batange Bagong boyo Semar Badranaya. Oh, lakon mati tereng apa kowe?
Ngapa ya, Mir? Pak, mbok Pak, Gong. Hah? Mbok Pak iki bapakmu. Wong bapake tak undang semire senenge ra Jawa-Jawa. Ngapa ya, Mir? Kowe jane ndek utek ora to? Wah, gedene semene kok ora ndek utek. Apa anggapmu semene iki isine susu ya ora mungkin, Pak. Aku anggere. Kowe iki ngerti ora? Durna kae nggawa Kurawa. Ngerti. Aku ngerti kok tok tantang. Aja kendel e. Aku iki catur kendel kok. Aku wis ngerti nek Durna wani langap-langap. Le omongan ki mesti nggawa Kurawa. Ora nggawa Kurawa ora mungkin Durna wani kaya ngono. Lah nek Kurawa ngeroyok Karang Kadempel, lho, tandingi sing arep nandingi. Oh iya, Tru. Moh. Tru, moh. Biasane kowe perang lho, Tru. Ora, wis ora arep perang aku kesel. Gareng kae. Hah? Gareng. Gareng ya awake ora petha kok kon perang. Matane kira. Sikile becik, tangane cekot. Aku nek cara Semar ndek anak gareng tak tekak wingi-wingi. Isen-isenke, bentuke ora mutu. Rasa nangis. Aku arep bali wae, Pak. Aja olehmu nyambut gawe rung rampung kok arep bali. Sapa sing arep nandingi? Waduh. Sapa ya, Pak? Lah, rak tenan to. Genti takon to. Jamak lumahe wong dalan takon genti takon, Pak. Man, Wonten dawuh. sini, Man. Inggih. Wonten dawuh iki lho, Ra. Kowe karo aku kan kanca. Inggih. Kowe kelingan jaman tak tutke dan ngetutke kowe nyabrang segara ndang goleki Dewi Wara Sembadra kae. Lho. Sapa, Tru? Sinta. Heeh. Sinta Kemutan. ketemu karo buta cangkeme amba banget. Halo. Degya kala togok udu. Wil katak sini. Kelingan ta kowe? Kemutan. Sapa sing ngandani kowe nek kowe ning jero wetenge buta? Sapa? Petruk. Wo. Kudu aku apa mbiyen? Didi. Terus jaman kowe arep diserbu prajurit Ngalengka, sapa sing ngandani? Ki Lurah Nala Gareng. Aku ngandani apa ya mbiyen, Mas? Panjenengan mboten ngandani napa-napa, minggandul ngalor ngidul mangan melu mangan. Apa-apa kon bayari. Kowe keluwihanku nang kono kowe. Nek ora ana aku, apa isih? Apa mesti ora bakal suda sangumu, ya ta? Nggih. Man, Wonten dawuh. aku ki anake Semar. Semar ki bapakku. Semar arep dibebeda karo Begawan Durna. Arep diboyong sarana peksa. Aku tak takon karo kowe. Kowe isih tresna karo bapak ora? Tasih kula kaliyan Ki Lurah Semar menika tresna sanget. Nek Semar lara, Kula tentu ngraosaken sakit. nek Semar mati, Kula kecalan. nek ana sing arep mateni Semar, Kula mboten trima. hei, Kurawa arep boyong Semar. Arep mateni Semar, arep mateni kawula Karang Kadempel. Piye kowe kira-kira wani ra musuh Kurawa? Rung tepung to? Dereng. Engko tak kenalke sik. Bar kuwi terus dijotosi. Oh nggih, ngestaken dawuh. Sago. Sagah. Ada jalan keluar. Ya. Tenang wae. Wis Pak, tentrem. Tentreme ngopo? Sing arep mungsuh Kurawa Anoman. Senggana mbok ya wis mboten napa-napa Ki Lurah, mboten napa-napa. Kula menika menawi kedah males kesaenanipun Kula Semar menika nyawa kula aturaken dereng saged sak traju lan sak bobot. Bila menawi wonten tiyang ingkang badhe damel geger Karang Kadempel kula ingkang sagah betengi. Ora sah ben Bagong wae nggo pengajaran. Wis ana sing sago kok ora sah. Pak pendem tenan wae. Senani meneh aku. Wah, anggere lara ora tak suntikke kok yakin nengke wae nganti mbathang gong. Karo wong tuwa kok kaya ngono wae. Mengkel aku. Wis ana jalan keluar kok ora sah. Semari ki tak sumbang. Matur nuwun ora sah.
Terus engko ora urung ngundang aku Gong golekno silian. Nah. Mumet aku ki. Iya. Wes kendramu mangan. Nyuwun dipalilahipun Semar Kakang Semar Badranaya. Aku minangka wakiling Semar Badranaya. Anoman tak lilani Kurawa patenana. Menika kados pundi iki Lurah? Muni awe meneh. Wis ta meneng ta? Nek kowe engko omong bae dadi wong apik ora gelem nampa kabecikane wong liya. Iki aku sing ngrekoso gelut. Mangkato Anoman. Lho nggih ngestaken dawuh. Mbok mbiyen lahir dipateni wae, Pak. Bangane gedhe kaya ngono. Bagong. Bapak niku dadi Bagong, dhek dadi Semar. Kene, Pak, kene tengok ini, Pak. Ora. Ngono ae mbrebes mili. Kene lenggah kene. Bapak ki wong top wis. Ya. Waduh kedangan, Mas. Lenggah kene. Nyun ngapura, Bapak. Aku kok bendina mintok waneni to, Bagong. Sok kapan kowe arep manut? Sok bar bodo. Bar bodo jelas manut wong kowe entuk pecis, entuk sarung saka bapak utawa mbok pira-pira ngekeki bapak. Sirahe iki ra ana sing sedeng ukurane, Truk. Ah jarene nek si Semar iki sirahe kok 84 piye? Cilik banget to? Ora ana sing sedeng, aku iki sira arep nukokke. Aja do rame. Truk. Pripun, Pak? Kawula Karang Kadempel konsumise rada adoh, mergo iki bakal dadi perang gedhe antarane Anoman karo para Sata Kurawa. Nggih, ngestoke dawuh. Bagong kowe ya ngewangi aja ming meneng bae. Siap. Ngestoke dawuh, Pak. Nala Garing kowe ya ngewangi aja ming meneng bae. Nggih, Pak, ngestoke dawuh. Wis ngono wae, mengko nek kira-kira perang saya mbondo kalani Petruk kowe matura karo aku. Lho niki ngestokaken dawuh. Pun paripurna, Pak. Monggo. Bapak mlebet wonten griya kula tak medal njawi. Iya. Sing ati-ati ya, Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Nggih ngestakaken dawuh, Pak. Wis purna gatining pepanggihan madaning padukan Karang Kadempel. Nalika semanten katingal sigra manjing telenging Baliwisma Kelurahan Mayantaka. Eling-eling sipating pamong parandene lamun katinon kanthi permana jati. Kaya tumurining Sang Hyang Bathara Ismaya ingkang katingal gumebyar busanane. Katingal paripurnaning kali sinarenda asamundur ngakako yakinal kaya yuwana nira
Prabu